Terus matur niku ruku. Allahu Akbar. Nah, ruku ini biasanya jenengan kan madhep sajadah kan. Nah, ketok dangak kan. Nah, madhep mesti teng mriki, mripaten. Sama coba ngelihat mriki sak jare. Boten tetep ruku. Noleh mriki, madhep mriki. Lah, kan malah lurus niki. Nek jenengan madhep sajadah niku kok sampe dangak. Terus sami Allah apa? Tidak. Sami Allah liman hamidah. Terus otomatis nerin, terus langsung sujud ya. Sebelum ini sholat sama ibu. Oh, dekat ngeten biasa. Ojo sampai wonten rukuk nggo kunat nggo nopo, iki nutupi tempat sujudnya. Pusing burung. Sama. Kon cekap Bu. Apa ngoten iki? Nah, lungguh-lungguhe kon semerap. Lungguh ya. Nah, mancing. Madhep mulon ya. Sikile mancing setunggal ngeten. Nek saged, nek mboten saged yo sak mampune nggih, sak mampune supune panjenengan. Engko nang mau jare ngaji dikon mancing, goleng wae sak kuwate panjenengan mau. Nek Kanjeng Nabi ngeten. Ngoten lho. Pak, drijiku pedhot, Pak, mari kecelakaan, pedhot kabeh. Piye gak iso mancing? Ya saisane panjenengan. Nah, kan wonten sing kadang drijine pedhot separuh ya kan. Oh. Terus lungguh napa takhir-takhir ya. Takhir. Nah, iki ndelojor mriki sing niki tetep ngeten. Salam.